yang luntur rong wenterane, ora koyo yang luntur tresnane. Tekane atine koyo-koyo mung saksine dewe. Ora sembote mbiyane saben dina mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge angarepa dadi duwe. Ora maidong kala mangsa bangsa gawe kelo. Ewa semono nganti bisa angluntur ke tresno. Tiwas detowo larane nanging tombo sejatine ora liyo mung awake dhewe. Kawe kelo ewa semono nganti bisa angluntur ke tresno. Ditembak nomrono mrene tiwas-tiwas detowo larane nanging tombo sejatine ora liyo mung awake dhewe.